Ragi rapati penak kok. Ra penak nggonku nyatane tak ijolke. Golek bojo dalang. Ngopo? Ngene iki lho. Piye? Tuwek sithik dhuwite akeh. Golek bojo. Mbuh abang, mbuh ijo. Monggo, Mbak Suci. Mbak Tika. Mbak Tika. Tika-tika di dinding. Golek bojo. Alah, golek bojo mana? Isa ning prapatan Bang Jo. Berarti golek bojo karo gawe cicik-cicik. Ngece, paling ora ya polisi ning perawatan. Corona lho. Pengatur jalan. Paling ora ya kapsel sek. Panjene banjur. Kanit. Kanit jare. Isa neng gone sawah. Boleh bojo nang gone sawah. Boleh bojo nang gone sawah. Karo golek pelut mbok. Heeh, golek pelut kuwi. Udah sing dawa kae lho. Iso hawa niso bengi. Wah, iso hawa niso bengi. Golek bengi karo beraya geraya. Penting ojo golek duk ning go enggo an. Golek bengi oh, golek bojo nang enggo-enggoan ku jenenge menelikung. Menelikung menyalip di tikungan. Iki wayang kretone ndi yo? Terus golek bojo. Bojo maneh. Mbok golek apa ngono lho? Lagi karo golek dhuwit. Ngancani melek po turu. Yen mung golek kanca. Ora perlu nganti rabi. Loh. TTMT. Golek bojo iki dudu mencari kanca. Kan jenenge kanca wingking. Ala guru cicip-cicip ngono lho, Pak. Loh, ora golek bojo ya golek kanca. Mencari teman memang mudah mencari kanca. Baleni, baleni. Baleni. Oh, mosok memang golek bojo ki. Golek bojo. Ngancani melek po turu. Yen mau golek kanca ora perlu nganti rabi. Rabi rapati penake kok. Ra penak nggonku nyatane tak ijolke. Golek bojo dalang. Ngopo? Ngene iki lho. Piye? Tuwek sithik dhuwite akeh. Loh, justru dalang iku jombonye ya Eka ya. Seluruh pemusik kuwi laib nek jare wong Jawa. Masa pandemi iki ora ono pekerjaan, satu-satunya yang masih bisa enggak ada pekerjaan tapi bisa makan tuh dalang. Dalang apa, Pak? Dalang wayang kulit sebab aku iso dienggo krecek. Iki wayang-wayang kuwi tak pepe mung dikeroki tok iki dipangan krecek. Nah, krecek sing paling laris kuwi krecek Sengkuni. Lah, wi krecek. Saiki kretone ndi yo? Sitoke mana ndi? Iki lho, Pak. Wis baleni mana? Iki wektune 30 menit wis kunjul. Baleni mulai niki, Pak De. Ya dibuen baleni nang sing tekan, Masya Allah. Ya wis tak kapek-kapek nanek no. Golek bojo. Dalange kentril. Ngancani melek po turu. Ngancani nyabun barang. Nyabun karo ngosoki ya, Pak. Loh, enggak kan didusi maksudku. Aduh pikiranmu iki terus. Ampun didusi sih, Pak, mboten kemrungsung. Yen mung golek kanca
golek bojo ora dudu golek kanca, yen mung golek kanca ora perlu nganti rapi. Nangkring warung ketemu ke konco konco. Tepuk tangan untuk Presiden Mbak Tika, Mbak Suci dan Mbak Eka. Bumi konjang kancing, jangan lupa like, subscribe dan share video dan channel.